masih di bulan Agustus ya. Bulan 8 ya. Di setiap desa ya akeh sing do mengadakan perayaan hari ulang tahun negara kita yang tercinta yaitu Republik Indonesia yang ke-81 ya jemaah. Iki minangka srana nggo aja nganti sing diarani wong urip ning donya kuwi jas merah. Tegese jangan lupa dengan sejarah. Oh, ngono ya. Negara Indonesia bisa merdeka ucul saka cengkemaning para penjajah Walanda. Ing nduk nalika semono njajah ana negarane awake dhewe, ya. Kuwi ora diwenehi saka negara liya. Ning hasil dari perjuangan para pahlawan-pahlawan Kusuma Bangsa ingkang bertekad bulat bersatu dari Sabang sampai Merauke. Kepiye carane supaya negara Indonesia kuwi dadi negara sing merdeka tanpa dijajah kelawan negara liya. Alhamdulillah Gusti hamberkahi, Gusti paring kekuatan lan paring semangat tumraping para pahlawan Kusuma Bangsa. Ya. 81 tahun yang lalu pejuang-pejuang kita unjuk gigi untuk mengorbankan jiwa dan raga untuk kemerdekaan negara Republik Indonesia yang tercinta ini no. Oh, ngono ya. Ini patut diapresiasi dan patut diacungi jempol dan harus dikenang setiap tahun di bulan Agustus. Oh, ngono ya. Untuk menghargai jasa-jasa para pahlawan Kusuma Bangsa sing wani ngorbanke jiwa raga kanggo merdekaning negarane awake dhewe Indonesia. Tur ana sing ngeneke tontonan maneka warna ning yang masih relevan tontonan Jawa ya kuwi wayang kulit. Oh, ngono, masih relevan tegese piye? Relevan iki tegese masih bisa mengikuti perkembangan zaman. Sing nonton ya jek pirang-pirang, sing nanggap ya jek akeh. Oh, wayang kulit ya ya. Mula bener pengendikane menjane Bapak Kepala Desa ana ing Kali Abu, menjane Bapak Suwanda. Oh, ngono ya. Bahwasanya tontonan sing paling adem ayem, tontonan sing trep kanggo pengetan dari kamardikan ya mung wayang kulit merga wayang kuwi tontonan tuntunan sing kebak marang tatanan. Oh, ngono ya. Tontonan kuwi tegese, tontonan kuwi wayang bisa ditonton, bisa untuk sarana hiburan, menghibur para warga masyarakat. Ngono ya. Ya iso ditonton, heeh. Tur iki perekonomiannya luar biasa nduk sing berputar. Dadi kanggo srana tontonan juga perekonomian juga berputar. Sing entuk dhuwit ora mung dalang yoga sak sindene sak krune. Ning lebu para bakul-bakul sing ana njaba kae mau aku sore kaget nduk aku teko kene magrib kuwi kok jan kaya pasar malam. Sing padha mengais rejeki, sing padha golek rejeki lumantar pagelaran wayang kulit bengi iki pirang-pirang. Oh, ngono ya. Dadi anggone desa Kali Abu gelar kabudayan wayang kulit selain dono rasa nyenengke sing padha mirsani uga berbagi rejeki. Oh iya. Sing dodol-dodol pirang-pirang ya yung heeh. Gandeng awake dhewe suwi rarene udakara enek lek 15 tahun, Nduk. 15 tahun ya iya. Kari dhewe bener dingendikane menjane Pak Lurah Pak Suwanda. Kali Abu awake dhewe 2011 nalika panjenengane bar mantu kae bar kuwi blas aku ora disenggol, Nduk. Heeh. Iya. Dadi berbagi rezeki sing dodol entuk rejekan, heeh. Iki aku arep nularne ilmuku sing wis tak regem. Perkara wong dodol, Mbak Yu, Pak De, Bude, sampeyan dodol apa wae, dagangane mesti cepet entek lek manut karo aku mergo kuwi wis tak lakoni bertahun-tahun, aku dadi dalang ya alhamdulillah laris, Nduk. Oh, ngono heeh. Ana lakune ya. Heeh. Lakune apa wong dodol supaya dagangane njang entek. Diposoni 7 Senin, 7 Kemis tanpa pedhot. Oh, ngono ah. Dodol apa wae? Heeh, klebu dodol brem barang kuwi, Nduk. Dodol kae sing ning jaba pedagang kaki 5 kae. Sampeyan dodol apa wae kudu ditirakati poso 7 Senin, 7 Kemis nalika ngeler dagangan kuwi gedruk lemah ping 3. Dek.
Bismillahirrahmanirrahim. Wekasane maca Al-Fatihah. Bar kuwi dilanjutke maca mantra Jawa, Semar Dasar, Gareng Eneng, Petruk celuk-celuk, sing dodol Sri Kandi, sing nukoni Janaka. Ing ngangger kulaane 1000 lek ngedol 500-an cepet entek nduk dagangane. Kuwi jenenge ngejak kere. Ya kuwi lak ndedonga to, Nduk. Ya. Budidaya lumantar donga lan tirakat. Wong jenenge tirakat ki penting kok dalang ya perlu tirakat, wong usaha apa wae perlu tirakat. Oh, ngono ya. Ya kuwi nggon tontonan. Heeh. Lah, nggon tuntunan ki wis cetha. Nek to gelem menyimak pagelaran wayang kulit kaya bengi iki lakon Sirnani Ngangkara Murka. Iki mesti akeh bab-bab sing kena nggo conto, kena nggih tulodo. Oh, ngono ah. Mergo nek gelem gatekne critane wayang, kuwi amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Suradira jayaning kangrat, Sobrasta tekaping ulah Darmastuti, sapa sing nandur ngunduh utang nyaur nyilem balekake, sing gawe bakale nganggo, sapa sing dhisik ala ing kono wayune bakal sirna. Kuwi lho tontonan wayang kulit hebate kaya ngono. Dadi nek gelem teliti filosofi kehidupan kuwi ya dumunung ana ing wayang iki. Mula ana sing becik, ana sing ala. Oh, ngono. Padha karo wong nonton pengajian ya iya. Padha karo wong nonton pengajian, sing apik ayo padha dienggo, sing ala dibuang sing adoh. Oh, iya. Mula kalamun to ana sing ngendika, nek nonton wayang kuwi haram, kuwi asli sak nomor kleru, Nduk. Kleru ya, kleru. Mergo wong nonton wayang wis tak aturke ana ngarep kaya wong nonton pengajian. Oh, ngono. Ora haram, ora. Sing marai haram kuwi apa to? Kuwi oknum-oknum dan otaknya para penonton sendiri-sendiri, Nduk. Kowe lek nonton wayang, terus digatekne wayange, critane dalange, filosofi cerita wayang utawa lakon wayang. Nonton manteng ning nggon kelir, sabete, sanggite, cature piye dalange. Insyaallah entuk pitutur-pitutur sing apik. Lah, sing marai haram apa to? Delok wayang sing didedol delok pisanan dudu wayange, ning sing dipentelengi sindene. Lah iki. Lah terus pikirane iki berputar. Wah, sindene bengi iki pitu nek ayu-ayu. Apa salah sitok tak keloni ngono piye lho saiki. Lho, sing marai karam ki pikirane dhewe aja budayane sing dikaramke. Oh, ngono ya iya. Ya ngestokke dawuh yen ngono. Heeh. Tontonan, tuntunan turta kebak marang tatanan. Sing jenenge pagelaran wayang kaya niki ditata, kelir digawe sing putih resik, gawangan yo gedhe, wayang disimping yo becik. Para wiyaga nganggo putih-putih kabeh, sindene ditata. Oh, ngono ditata di sugatake marang para pamirsa nek nonton gen tanek gen kepenak. Oh, iya. Iya kaya ngono kuwi ya. Heeh. Mula nganti sakyahene sing jenenge wayang kulit iki masih relevan untuk pagelaran, untuk adicara Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang ke-81 sing diadani dening para warga masyarakat sing disesepuhi kelawan panjenengane Mbah Lurah Kaliabu, Pak Suwondo, Ketua Panitia Nipendiane Pak Suwaji. Oh, ngono ah. Tenan nduk aku sasi pungkur ki kaya ngimpi kok. Kaya ngimpi piye? Lah kok HP-ku muni. HP-mu muni, omong kring ngono kuwi. Lah kok tulisane iki Lurah Kaliabu. Terus nang opo iki aku? Oh, ngono. Mongko wis ket 2011 tak kira wis lali karo aku lho, Nduk. Oh, ngono ya. Ngono ya, heeh. Bekasane telepon karo aku. Mas Kangko, sing kemutan kali kula. Sik, Pak. Wong nomore jenengan mun tesih kula simpen. Niki Kaliabu badhe wayangan. Wah, aku jan kaya ketiban daru lho, Nduk. Heeh. Iki ngimpi apa ora iki aku. Oh, iya ngono ya, heeh. Rezeki sing diparingke kelawan awake dhewe lumantar ini para warga masyarakat lan kepala desa. Alhamdulillah dinane sing ditemtokne awake dhewe ya longgar. Oh, ngono. Heeh, lek sesuk nyang Kediri, heeh. Malam Minggu ana Sebayi Marang Madiun. Ya. Ya alhamdulillah kersa tanggal 20 wekasane awake dhewe iso longgar nggone ngabiyantara sowan ana para warga ana ing Desa Kaliabu ana ing Kecamatan Mejayan, Kabupaten Madiun, Jawa Timur dalam rangka peringatan
hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Nyah, pancen kaya ngono sing disuwun. Wah ya mula dina iki diaturke lelagon sing bernapaskan perjuangan. Wah, lagu sing bernapaskan perjuangan. Yo. Katur sedaya pamirsa, para pinisepuh adi sepuh tokoh masyarakat, para kiai alim ulama, Bapak Kiai, Bu Nyai lan sedaya para warga masyarakat, perangkating desa, ya lembaga desa dan tamu undangan, mbok menawa ana sing kepareng rawuh, ya Pak Camat wis kepareng rawuh, Pak Ketua Dewan, ya uga seluruh kepala desa dari 2 kecamatan Merjaya dan Wono Asri. Oh iya, wis tak dawuh ya. Diaturke lagu-lagu perjuangan. Ning sadurunge aku njaluk dibawani sik lho. Pelok ya, pelok. Njaluk dibawani aku bar sowan ana daleme Pak Lurah. Ya, iki mau aku gawe tembang sore mau. Tembang apa? Tembang sinom. Oh, sinom. Ya. Minangka kaliasih tresnaku kelawan para warga masyarakat wonten ing Kaliabu karo nggo tamba kangen. Oh, ngono ya ya. Iya. Ngono tadi 2010 2011 awake dhewe nate rene ya wis nate rene ning kantor desa kene wis tau ana daleme Pak Kepala Desa Pak Pondo ya wis tau. Dadi iki wis kaya dudu wong liya ning manjing kaya dene sedulur. Ya wis sampe dawuh. Wis sampe iki mau dibawani sik. Dibawani ayo Mas. Dibawani sik Mas. Aku nyuwun suarane Mas Retno Wibowo. Oh, ngono. Bengi iki acarane apa? Manggene ning endi? Termuat dalam sebuah tembang sing tak gawe spontanitas sore mau. Oh, ngono ya. Ya, wis sampe dawuh. Ayo Mas. Kaliabu. Kaliabu ing Merjaya. Seniman ki menehi tondo asih larang sing nanggap lumantar lagu, lumantar karya ini kino. Mereka kantor Pak Suwondo, jenenge lurahe kok ya mlebu ning tembang. Rungokno sik ta. Terus kamardikan den pengeti. Kamardikan den pengeti. Ya, terus nagara Indonesia. Wis ping pira, Mas? Kaping 81. Oh, kae tembang iki angel. Ora dalang puterke cerdas. Monggo ada. Ayo pulang. Manunggal hanya wiji. Manunggal nyawiji tegese tetap menjaga persatuan dan kesatuan utamanya ana ing desa Kaliabu. Terus berdaulat adil makmur. Slogan kemerdekaan berdaulat adil dan makmur. Ya, terus lurah Bapak Suwondo. Lurahe Pak Suwondo 26 tahun dadi kepala desa. Ya. Terus panitia Pak Suwaji. Ketua panitiane Pak Suwaji, lurahe Pak Suwondo. Terus memuji kalih saking sampe menika Pak Lurah, Mbah Lurah Suwondo, Mbah Lurah Kaliabu. Niki sebuah karya kangge panjenengan lan marga masyarakat hajate apa, kersane apa, tertuang dalam sebuah tembang. Jenengane ya ngono, ning Nganjuk iki tak gawakne tembang, tak yasakne tembang, ngene iki sing tembang rampung, lurahe langsung nyawer 500 kuwi ning Nganjuk. Ngene mbok.
iya. Ya kok kon munggah panggung Pak Lurah. Gawe lagu iki ora gampang lho. Ya, ya, ya. Dilanjutke ya, dilanjutke lagu-lagu perjuangan nuwun sewu sinden-sinden jaturi jumeneng sedaya. Oh, ngono ya. Semangatnya aja kalah lawan semangatnya mau pejuang-pejuang Republik Indonesia. Oh, ngono. Sing ngorbanke jiwa raga untuk kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81 tahun. Ora merdeka angel golek sandang pangan, kok merdekae tahun iki angel golek sandang pangan. Yo. Desa-desa nganti do batak. Wayangan awake dhewe mergo anggarane saka pusat dipangkas pirang-pirang atus yuta sing maune 1, berapa M saiki mung karek 300 yuta. Ujune kali aku bakoh lurahe pinter golek dhuwit, Bu. Ya. Mulai iso wayangan ya tanpa membebani seluruh warga masyarakat. Nek desa liyane cok kalau mangsa urunan nek kene dijanai APBDes yang tidak memberatkan terhadap masyarakat, iso seneng-seneng bareng, tirakat bareng, mangan-mangan bareng. Mula tepuk tangan buat warga masyarakat wonten ing Karyabu. Monggo ya. Ya, mau para pamirsa sing nonton iki digawe sego kabeh. Sego pecel. Ya. Ya, ayo ibu, ayo. Silakan itu. Ayo, ada. Udah, darah di sini lempoh. Ya. Buka saka derang, buka saka derang. Ya. Lagu-lagu perjuangan kita pastikan kemerdekaan Republik Indonesia untuk mengenang dan menghargai jasa-jasa para pahlawan Republik Indonesia. Iya. Sampai kapan, Mas? Ya, ngomong berani ya. Kalau kain gentirane kumlebet talawe awe abang putih santi warna iku lama sejatine. Negara kita wis merdeka kang ada dasar Pancasila. Dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. Rambate ratahayu, rambate ratahayu, tumandang bareng maju tunggal tekad rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, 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 bos tetap merdeka. Kalau kain gentirane kumlebet talawe awe abang putih santi warna iku lama sejatine. Negara kita wis merdeka kang ada dasar Pancasila. Dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. Halapis kontal bareng, halapis kontal bareng, tumandang bareng maju tunggal tekad rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, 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 bos tetap merdeka. 17 Agustus 1945 Indonesia merdeka. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia
Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama bintang tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, beribu rebut kembali. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambungan nyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu mentuju tanah airku, tanah airku Indonesia. Maju tak gentar membela yang benar, maju tak gentar hati tak diserang, maju serentak mengusir penyerang, maju serentak tentu kita menang. Bergerak, serentak, menerjang tajam, tak gentar menyerang. Majulah, majulah menang. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, Republik Indonesia. Itulah diri kita untuk selama-lamanya. Merdeka! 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 Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, ngono ya semangate kaya ngono ya kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Semangat anggone padha mengeti dina kamardikan termasuk dalangi juga pada malam hari ini semangat karena uang dari Pak Lurah cair 500.000. Tukokne dawet kena nggih slulup, matur nuwun Pak Lurah. Ya. Wis jenenge kaya dulur ki kaya ngono kuwi ya. Heeh. Jane aku ya mung guyon, aku mung gojek lah kok ditenani. Wis matur nuwun Nduk rezeki Bapak Soleh. Aja meneh kok kowe sing njaluk. Wong nyatane mau ngendika bahwasanya sing yuswa 80 tahun ke atas kuwi bakal disangoni kelawan menjane Bu Lurah karo Pak Lurah. Heeh. Yen sing ngasto kepala desa Bu Lurah, saking dilanjutke Pak Lurah 26 tahun. Iya, iya. Nek ora enek aturane negara nduk iso uga lha Pak Wondo ki didadekne lurah ana Kaliabu seumur hidup kok nduk. Oh iya, ngono ya ya. Ngestoke dawuh yen ngono. Yes. Awake dhewe ngaraketke silaturahmi, ngaraketke seduluran meneh lawan para warga ning Kaliabu. Wah, aku batin wis suwi kok nduk. Ya, iya. Awake dhewe kulira ning sak kiwa tengene kene kok ning Kaliabu kok kliwatan. Lah iya. Ya alhamdulillah iso ngadi antara sowan matur sembah nuwun Mbak Lurah.
Yang sing kebutan kalaman kula sak kanca Budi Laras Indonesia. Oh iya ngestoke dawuh. Ndedonga bebarengan yo. Indro sono. Ndedonga bebarengan nyuwun marang kurbane Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan Yang Maha Esa. Kanthi srana para warga masyarakat kali abu sing wis menunggal, sing wis tetep njaga persatuan lan kesatuan gotong royonge ora lali, bengi anggone tirakat padha nirakati desane kali abu lan nirakati negara Republik Indonesia bisa entuk berkah saka kurbaning Gusti Kang Maha Murah. Satemah ana ing desa kali abu dadi desa ingkang badhaken kayibatan warapun bapa kemari Pak Loh Jenali Kertanata Raharja. Para kawula lan kabeh para marga masyarakat pinaringan panjang umur ing kebak barokah, sehat awake, dawa umure, lancar rezekine, slamet donya lan akhirate Allahumma. Alamin ngestoke dawuh. Yo nek iki ngaturke bintang tamu nggih, bintang tamu ya. Panjenengane Bapak Kepala Desa lan Ketua Panitia Bakat Kantun menika ugi nganti lali meh ora tak sebut no. Oh ngono ya. Ngono Pak Darno Sagleng ya pelaksana pelengkapan dan hiburan nggih matur sembah nuwun Pak Darno Sagleng ya nggih mugi-mugi mengke tahun 2007 wayangan melih Mas Kanggo nggih amin pokoke manut kalawan masyarakat manut lawan kepala desane ya suara terbanyak mana yang badhe nyimbali sowan mrene lho untuk menghibur warga masyarakat iki Mbah nuwun ya ngestoke dawuh ya ana musike barang ya kersane ke musik utawa campur sari ya kersane campur sari barang ya biasane nek ning Madiun ki awake dhewe ora tau nganggo campur sari iki ya dari Pak Kepala Desa ngersake kon gawa sak campur sarine barang nggih pun kula sembahani ya ngestoke dawuh yo ngaturi rawuhe menjani Mas Jok Witing Jok Lutuk oh ngono Gondari Tresna lagune Gondari Tresna Mas Jok Witing Jok Lutuk lawak sing lagi naik daun lawak yang terlaris di Indonesia dan munggah pepanggungan ya Mas musiknya Mas ya Gondari Tresna Aku isih seneng ngancani kowe aku isih setia tresnani kowe aja mbok tinggali aku nek kene urip dhewe bakal dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam jeneng WC lho Sehat-sehatipun kamula sehat barakallah Allah sehat alhamdulillah sehat Derek Ranggung sehat sehatipun alhamdulillah barakallah matur nuwun pangapunten nggih Pak alhamdulillah masyaallah kali abu luar biasa ini matur nuwun Derek Ranggung alhamdulillah barakallah tambah terus amin
tresnan sing kaya awakku sing bisa tresnani kecil tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero ati kok siap Bapak TNI Polri, terima kasih. Seluruh jajaran pemerintah karya bukuan kita. Wah, maju. Ini lautnya biasa. Terus menang aku. Sing bisa tresnani
luar biasa untuk memberikan contoh terhadap semua warga masyarakat yang pada malam ini juga semangat memperingati HUT Republik Indonesia yang ke-81. Saat ini pun kita menyampaikan satu kata, merdeka, Merdeka! merdeka, Merdeka! merdeka. Merdeka! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billah. Pun dene sedaya ingkang rawuh dalu menika sekali melangkah dari rumah, insyaallah punya lidah yang basah, sama-sama maos Al-Fatihah, gesangipun kula dongake saya tambah barokah. Niki Pak Kangko. Apa? Kula alhamdulillah dalu niki Mas. Boten ngirangi raos hormat subasita sopan santun adat ketimuran ingkang sampun lumaku. Betul. Wonten Kyai Jawi. Heeh. Dalu menika para pincam ingkang lenggah sedayanipun. Nggih. Para bapak-bapak kepala desa ingkang lenggah sedayanipun. Nggih. Kasengkuyung warga masyarakat wonten ing Kali Abu sedayanipun. Betul. Ini satu bentuk percontohan bahwa yang selalu menanamkan persatuan dan kesatuan. Gotong royong. Berbineka Tunggal Ika. Berbeda-beda tetap satu jua. Duduk NKRI harga mati. duduk Sama rendah. Berdiri sama sama tinggi. Ini salah satu acungan jempol untuk warga masyarakat Kali Abu. Tepuk tangan buat warga Kali Abu yang hebat Bapak. Jangan tenang Mas. Seneng toh, Mas? Seneng kula niku kaya-kaya untuk tombo. Tombo piye? Wiwit kalau dalu kula daerah Jawa Tengah terus Magelang Semarang niki wangsul ngitan melih. Ketemu masyarakat kaya ngeten iki kaya teng jero ati makne saestu. Saya nggenipun Mbah Lurah leh menyambut Mbak Wondo. Mbah Wondo ya Allah. Yai kok grabyak semangat kaya ngoten. Ya. Pimpinane apik, insyaallah bawane melu apik. Nek pimpinane elek, bawane mesti melu elek. Apapun yang menjadi acuan positif itu tergantung dari pucuk pimpinannya. Betul. Nek pimpinane kuwi nek ndandani apik, insyaallah akhlake masyarakate ya mesti apik. Niki Mas. Tur pembangunannya juga luar biasa. Wes, 90% papinisasi selesai. Tenang, paping rampung. Ah. Jeding anyar. Kerane mati. Orang kemoyo bingung. Wis ora masalah, nggo pengen saiki tak sirani ngono timbang. Iya. Ora resik to. Iya to Mas, ngono. Apa? Lho, kok apa-apa iki lho. Mau dibayar padha ngomong kaya adine iki mung plentas-plentus. Lah, niki usah omong kali jenengan lho. Kolek kula nyelani kan dikira-kira ora sopan. Bahasa yang Kita paling bener. baik. Wong kan wong Jawa kudu jalani. Oh ya jenengan sih jaga kali titik. Nggih. Bukan ya meh-meh kemawon ta. Mungkin sampun jenengan dangu, nembe kula nembe paring dawuh. Oh, ngono. Lah iya lho, wong iya Jawa. Tapi Jawa tatanan. Tatanan lho. Ini Lah wae. usah aku sih jaga karo Mas Kangko kok. Dhewe aku nyelani kan ora sopan. Ini baik ampun kok ora layak-layakan dimirengke karo penikmat budaya kepenak. Ah, nggih. Ini baik. Kabeh tak nggih budaya to. Ya, ya. Panjenengan sanggitipun wayang yen mboten ngagem sanggit tak yokum mboten pirsa. Ya. Sinten nggih ngoten. Ah. Nek mboten ngertos sanggite panjenengan apa ya iso Ora paham. Ora paham. Lo ben bertiga niki kelihatan sama-sama paham. Ada chemistry. Chemistry itu harus ada napa sandi. Clue. Kelu. Lu sandi. Nggih. Nggih, Wah, den kula jaga nali panjenengan. Kolek wis awakmu sama omongan lagi aku maju. Maju. Yo no. Maju tok nek ora nek Lu jagongan, jagongan. Pun pangapunten Mas. Ah, Dados niki tatanan budaya nggih ngeten niki. ya. Niki sing jarani Kyai Kali Abu sing mboten sombong tur ora seneng pamer. Ah. Nyatanyipun mboten dipun papanaken wonten ing balai desa tapi ditempatkan di jalan raya. Ah. Ini sama-sama ini hiburan untuk masyarakat dan dinikmati bersama masyarakat. Betul. Betul. Satu untuk semua. Satu untuk semua. Dari rakyat untuk Untuk rakyat nentekke rakyat golek nikmat ben slamet saka donya akhirat tur didoke saka laknat. Betul. Niki lho Mas. Ono ya gendangan. Kune piye kune? Eh? Kune nek wis aku tir yo inti. Oh iya iya. Oh, tir to? Nggih. Napa sip napa ngoten? Oh iya. Lah iki ora omong kok dadi yo. Aku yang entek omonganmu. Kenanya anu, cerit. Sik ngoten nggih. Aku nek entek lagi aku maju. Ngeten Mbah Lurah Wondo niku lak Kyai kang wicaksana. Loh, ora wicaksana ora mungkin 20. Sugih ora malih, penak ora ndangak, duwe bondo ora pamer dodo. Ah, Niki lho. Nggih to Mas? betul. Kula kedah dipun tata. Ya ngene, crit.
Assalamualaikum Mas Kanggo. Waalaikumsalam. Cerit. Ya, Mula saat iso-isonipun panjenengan kalian kula. Ah. Iki kudu saling sinergitas. Oh iya no. Saling melengkapi dan saling Suksesmu, suksesku, suksesku, suksesmu. mungkin no. Ah, iya. Hidup bukan harus di atas tapi harus di bawah. Ah. Begitu kita di bawah jangan terlalu menoleh ke atas, begitu menoleh ke atas harus melihat ke bawah. Introspeksi diri. Jabatan, sampiran, pangkat mong ampirah. Betul. Ngoten cerit. Ya. Siap ya Mas Kanggo? Sehat alhamdulillah. Cerit. Kok sithik men ya. Niki lah sedekah. Sedekah. Sing diarani sedekah niku sedekah tu libda'il balak. Artinya Wong sing gelem sedekah kuwi ngedoke balak. ah, Lha niki iso diarani inama amalu biniat. Apa-apa? Niate warga masyarakat wonten Kaliabu niki pun pikantuk hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Seri. Mau ora jam pinten Mas Kanggo? jam 6 sore. Mas. Cerit. Kowe kok sithik men iki lho. Lah wong aku oke kok sampean sithik iki. Kowe padha oke. Engko jame mesti entek. Aja mikir Sing sitok kudu oke, sing sitok kudu sithik. Kuwi wis dadi paradok yang dalam di dunia ini. Ana dhuwur, ana ngisor, ana awan, ana bengi, ana putih, ana ireng, ana oke, ana sithik. Lah sampean sebagian sing oke, aku bagian sing sithik. berarti aja Rasulullah. Berarti tembunge kebo sapi digugu Keluar menungso omongane, aku sing oke, aku sing sithik. lah ki engko dumdumane tak wehane sithik. Iya. Ono. Eh. Berarti kabeh sing Eh. oke aku. Sing tak maksud ki omongane, lek perkara duwite kudu padha. Kowe ora padha buyar gitu. Kowe iki Ada oke sing buyar begini. Mas. Kula niku nuwun sewu Mas, Mas. Kamu piye? Perkara duit iso Lho, iya lho, duwe iki nuwun sewu lho. wong urip kuwi butuh duit. Ah. Ning aja wong urip diatur karo duit. Ning piye dhewe dadi wong urip iso golek duit. Duwe. Kuwi lak bahasa sing kepenak to. Ora mungkin awake dhewe buyar iki ora mungkin. Biarpun yang lain sudah berpisah, tapi kita tetap konkret dan komitmen untuk selalu berdua. Nek aku rene sampean aku yo bingung, sampean rene aku yo bingung. Yo bingung lho sing soba aku sing aku tok. Iki Aku mbok bayar pira-pira tak tampa. ora ngono. Tapi padha wis padha. Nah, ngono. Wis padha. Lalu lah menginginkan Sekarang sukses. Pagelaran iki kok piye ben apik-apik. ben apik ya iku sapi lho iki panggung ya wis megah. Oke. Ora ana lho wayang kulit kaya ngene iki. Saestu. Kali aku iki ngedap-ngedapi. Wayang kulite ya gayore mesti iki jenenge lawan iki. Gawangan. Gawangane yo megah Mas Kanggo sing ngasta. Panggunge ya apik. Ya lah. Sound system ya jos. Iki nek nambah lurah ora lho. Mbah Wondo iki lho, Ya ini kuwi ya ini lho. Jos. Jos pripun? Mbah Wondo lho. Nggih, Mbak Lurah. Wah, wis prek. Sudah akrab ya? Akrab. Masya Allah. Pokoke cilik putih. Mbah Wondo. Mbah Wondo niku Sik kowe ra Kok meruh kowe. kowe sembrono. Cilik putih. Ini jelas. Aku iki tahun 2010 wis ngene. lho lagi to. 2010 dalak niki, tapi non saya itu kenal dengan Mbah Wondo niku pendahulu lho, Mas. Wis suwe. Sangat dangu sangat. Monggo Mahmud Litar. Loh, saya tuh berteman dalam media sosial. Oh. Profilnya tuh saya tahu. Pripun? Ini Facebook, ini IG, itu apa tuh? Yang tadi Jimmy, ini sih. Kayak kleru to kecuali. Lah wonge kuwedi wireng iki. Kok iso cilik putih lambemu lah Mbak. Lurahe piyayine kaya ngono kae lho, pojok dhewe delon kae. Dicor lampu Sini tuh, sini tuh. Lenggah kaya mbau reksa kae apa kae? Lah kae. Lah. Oh, dia tiba kecil nggak tiba. Iso cilik putih kowe iki. Biyen cilik ane iki cilik putih. Biyen ki sik kelas 5 SD. Asli kisinan to. Ora, biyen ki zaman kelas 5 SD ki cilik putih. Aduh. Barang saya kok kecil nggak ya, Pak ya? Mergo nyambut gawe, Nah, ini. mengabdi kepada masyarakat, Betul. 24 jam melayani Nah, masyarakat. kuwi ndudokke yen kok pimpinan kuwi kok kulite ireng, berarti dalam kinerjanya bagus. Non. Malah sing dicurigai wong sing putih-putih kae ora gelem kerja keras ning jero ruangan AC nampa duwe akeh ning akhire tundane sing dadi dampak masyarakat. Kata-katamu ini salah. Apa? Ora belum apa? Ora gelem kerja keras. Salah. Sing dengki keras dulu baru bekerja. Loh, lah kok iso ngono? Kok kerja keras dia? Sing dengki keras dulu baru bekerja.
Ora bekerja keras. Salah. Keras dulu baru bekerja. Ya apa? Keras ki semangate terus nyambut gawe niki mesti telepon. Oh, Contohnya Mbak Lurah Wondo. Oh, ini pindah to ya tengah. Menyapa para kanca-kanca lurah. Napa-napa dulu. Dari tuan. Delik oleh burine ngono. Biasanya nih pejabat ki lenggahe tengajen. Beliaunya itu selalu di mana-mana bisa ditempatkan kok. Terus ora kok ambisi untuk harus di Wis to. depan. Pinggal neng nggon ndi ae. Mbak Lurah bakal ketok. Lah sebabnya iki lho. Gede kuwi yo. Iki lho jan gak kepenak. Mas Kako. Mas Kako dari awal selalu merodo asmanipun Mbak Lurah. Selalu mengangkat nama besar kalian. Lho, aku matur ki witing klopo sak logone apa anane. Iki lho. Lagi munggah ki Ini lagi iki terus ngelokne Mbak Lurah. Mas Kako entek dik puluhan juta lumrah. Karena konsepnya luar biasa. Terjamin dari kualitas bahasanya ditata. Ngono lho. Lah nek sampean lagi munggah boloke cilik putih. Lah kamu kok kaya ngono kuwi jajali. Lah kira ora pas nek ngomong. Lho sel. Iku mau gojek. Lho, Mbah Wondo. Sapa iku? Eh, Mbah Wondo kuwi sapa? Bapak Mas Kako. Kayak Sugron Suwondo. Ya Mbah Wondo Mbah Lurah. Iya. Ngono. Mbah Wondo sebagai Mbah Lurah Nggih. memimpin desa wonten ing Kali Abu. Ini ora gemet-gemet. Ini sudah sinergi dengan masyarakat. Dadi lurah abot lho ngawur. Iki lho, kata-katamu iki lho. Dadi lurah piye? Berat. Abot kok dilakoni. Ya amanah dari warga kok. Gusti Allah ki nyiptakne manungsa urip ning alam donya iku kudu seneng. Lek ngantek urip iki digawe abot, iki berarti kurang nrimo ridhone saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho, bocah iki kok maido. Lho iya no, urip iki kudu dilakoni kudu kanthi seneng. Iya ta. Lah urip abot yo aja dilakoni. Bongko wae kowe. Gusti Allah ki nyiptakne manungsa ning abot iki kudu seneng lho. Ora oleh ngersula, kudu bersyukur. Ya terus rumangsamu. Iya, Apa kabeh iki gawean terus enteng kok? lho, enteng lan ora iki tergantung masyarakatnya utawa pribadine masing-masing. Ora ana critane enteng lan abot. Perkara enteng iso kalau digawe abot, perkara abot yo digawe enteng yo iso. Tergantung awake dhewe. Ngono lho, Bos. Wah, Aja mbok abot ning donya iki. lho ning paling ora lurah ki ngelu ning sirah ki. Lho, lah lek ngono sirah nyapa kok ngantek rong periode. Sepisah nek ngelu yo wis leren. Jane salahe opo lho? Berarti kan nyaman, nikmat, seneng, happy. Jadi pimpinan ki abot. Lho, Termasuk saya jadi jalan ini ya ora atek. Nah, lho, Abot gaweane, abot sanggane. lah nek abot kok sampean topo tanggapan terus. Kan gampang to, Mas. Maksudnya tanggung jawab iki lho, kan kudu melek sewengi. Melek semengi nak duwe enten hasil. Lah lek kan hasilnya teman belum tunggu-tunggu ngene iki semengi. wis tokno Mas, kowe wegah ngengkel kok. Lho, Tapi dulure wis wis to, urip ning alam dunya iki gampang. Kabeh iki nek abot salehno. gampang. Berarti nek ngomong abot iki berarti kurang syukur dari saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gampange nek lambemu kuwi gampang. Kowe munggah tanpa nggawa apa-apa pi paitan lambe tok e. Wis kewajiban kok. Kowe tau, gagal terus munggah usum-usum sound system. Yo wis ngene iki gaweane. Gusti Allah iki nyiptakne tugase manungsa dhewe-dhewe. Sampeyan karo aku dadi dagelan yo nggo cangkem, Pak Dalang munggah ning wayang, munggah ning gone Pak Dalang nggo wayang yo nggo tepuk, yo nggo warangono, yo nggo wiyaka. Wis kewajibane dhewe-dhewe. Tugase dhewe-dhewe. Aja paido. Tak tapuk cangkemmu iku malah kowe. Lho ning lurah ki paling ora ki nek ora secara kualitas apa ya nganti iso to Mas. Ya. Karena 2 periode itu kan. Lah yo wis. Lah nek wis dilakoni yo wis aja ngomong abot kowe. Kok Mbah Lurah happy, seneng. Kok kowe ngomong abot, sing lakoni apa kowe? Ayo. Aja sambat kowe. Lek sambat tak padole karo malaikat ijro itu bosok kowe. Iki jane iki kamoko dulur iki. Lah wong munggah bareng lambene padha, kambi ngisor ya padha. Tapi lek omongmu ora bener tak beneri Mas. Lho, Aku ki Mas, apa? kabeh iki sing dipercaya saka omongane. Nek katine apik mesti pak katine ya apik. Lho mesti. Nek wonten tetembungane kang endah to, Mas. Ya, Ajine diri ajining diri saka lati. Sing gawe kata-kata niku sinten? Piyai sepuh dhisik. Para pujangga dhisik wong Jawa ngandharke temen ajine diri saka lati. Niku mbiyen Mas. Ing sakti zamanipun beda. Itu apa ya, Pak? Ajining diri saka Lati. jenengan imut mboten zaman biyen sing pejabat-pejabat kampanye
omongane apik-apik. Ya lah. Nggih. Itu mindake kaya apa? Sik gelem mangan duit rakyat, sik gelem korupsi. Ya ora? Ya ora? Iya. Kampanye omongane piye? Apik, bangun iki, bangun iki. Nyatane begitu dadi lali ora? Bupatimu ngono to yo, An? Bupati gitu. Lho kok? Kowe prayok. Kowe yo Mas bajingan kok kowe. Sore ini nyambut gawe mirang-mirangke dulure iki yo. Lho tapi kan yo lali tau mesti. Mas. Dudu perkara ajining diri saka rati sing bener ki ajining diri saka pakarti, Mas. Wis diganti. Wis diganti. Yen pakartimu apik, insyaallah kowe yo bakal diajeni karo menungso sapadane. Contone Mbak Lurah Wondo. Oke. Ya ora? Nggih. Mbak Lurah Wondo ki meneng, ora kakek ngomong. Anteng. Tapi dipercaya oleh masyarakat, beliaunya tuh ngasih sampai saiki kira-kira meh dari keluarganya itu sinergi 30 tahun. Loh, iki lek ra wong Jadi cara Mbak Wondo ki wondene kaya air tenang menghanyutkan ada pria tanda tak dalam. Betul betul. apa kuwi? Loh, wong sing meneng anteng ki malah biasane duwe kualitas. Terus Wong Sing kakean omong, sing kakang ngucap, kuwi tanpa ada kualitas. sing ngomong sinten iki? Jalan kangkong SSN. Sarjana seni le. cek ditambahi SNI. Apa kuwi? Standar nasional. Terus Mas Sawo iki dalan apa bakal helm? Lah kono SN. Pripun jan ngendika kau? Air beriak tanda dalan. Terus Air tenang menghanyutkan. Ada menhan. berarti Mbah Lurah iki ketoke mental, meneng, Ah. tapi punya kualitas. Punya kualitas tanpa ada bicara yang banyak nih pekerjaan yang diutamakan. berarti oleh kakek ngomong, Kakek ngomong rane gunane. sing ngomong sinten? Aku Jenengan semaput berarti jenengan. semaput Ora sadar jenengan. ora sadar wae. Kok kakek ngomong ora nek gunane? Ora nek gunane wong kakek ngomong. Jenengan semane sinten? Anom dosa kangkong. Eksto napa? Dadi dalan. Sore kate isuk ngomong mboten. Omong Nyatane yo nek gunane, nyatane yo kodak, nyatane yo larang, dinyange yo angel. Ayo, sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Wis golek urip dhewe-dhewe, Mas. Aku timbang malas. Sing ngomong sapa lek kakek ngomong ora gunane? Kernek ke lho. Kernek ke jajal kon gandol ning gone pinggir lawang kon meneng. Sapa sing ngambil Pak Bis? Ora ono ya. Ora ono. Yo kudu kakek ngomong. Ngono lho, Bos. Tapi ada gerakan. Gerakan apa? Gerakan apa? Ada Apa? meja tenan lho. Ada gerakan secara fisik. heeh. Wong meneng tapi nek ora obah, ora ora mamah. Betul. Jadi gerakan fisik itu penting. Iya, iya. Itu loh, Mas. Ya, Jadi, bener. ambok sampean meneng sapa sing arep bayar nek ora obah, gumrega. Lah, ya itu gini. Aku dan kowe benci. Benci apa kok bengi iki tok. Besok balik neh. Sesuk yo langsung lho. Nyapa? Rai yo. Sesuk bae. Oh, no, gitu Mas. Ah, iya. Gerakan fisik itu penting. Iya. Terus saya, Pak. Ah. Uang kuwi ngene. Kamu, bero menungso ora? Saged ngertos. Ora menungso. Oh iki menungso hambane Gusti Allah. Bero bisa ora? Saged. Ngerti? Ayo wis. Tresno ora bisa ora? Tresno. Tresno ora? Lah nyapa ora tresno iki? Wong bendina yo ibadah iki berarti wujud katresnane. Salat. Salat no ibadah kuwi tanggung jawab umat ya Gusti. Lho, lah nyapa? Ditepak. Salat kok bisa. Kok mari ngono salaman ki lho. Kok wis diomong kita, kulo nafsi dael kotul maut wong sing kedunungan napas kajemput dening maut. Oh. Lah nyapa kok ora ibadah ki yo ngopo? Wong ki sejeneng ibadah kuwi wujud awake dhewe bekti karo Gustine. Ngresnani. Saya bengi iki sedekah gitu. Ya. Sedekah ki penting lho ya. Ini ki sedekah. Bero sudah tahu. Ngertos. Syukur ngerti syukur. Syukur yo ngerti. Angel mun ngomong. Ngene. Bero jangan kata syukur. Ngerti. Syukur sing piye? Syukur ki terima kasih. Syukur sing piye? Syukur ki kenikmatan sing diweni Gusti sing tanpa winates. Bener. Bener ya, bener. Lah sampean piye syukur? Itu dengan awam. Mau ketok pinter lho. Basa setengah jam kok goblok meneh. Syukur ki terima kasih, syukur ki Kenikmatan sing diparingi marang Gusti sing tanpa winates. jeneng ngertos wong sing syukur sing kaya apa? Wong sing syukur sing piye? Sehat jasmani, Ah. sehat rohani. Kuwi tak omong. Kuwi lek wong lanang ketok. Saya ki aku mengadakan riset. Riset ki nun sewu. Riset ki saya itu penelitiannya 5 tahun. Ah. Wong sing syukur ki nun sewu. Siji syukur, loro ikhlas. Syukur dan ngertos lek wong ikhlas ki ngertos enggak? Ngerti no. Ngerti.
ikhlas ki tanpa pamrih, lan ditendensi. Ora ditendensi. Wong sing syukur ki nojo. Wong lek wong lanang ku 90% mlebu swarga. Mergo wong sing syukure gede. Tapi lek wong wedok iki kurang syukur, Mas. Lho, lah ngopo to? Wong wedok itu ada 50% 50%. Sing syukur karo ora. Lek wong sing ayu ki wong sing ora syukur. Mergo apa? Kurang syukur pinaring sok Gusti kang karo zakat Gusti Subhanahu wa taala. Buktine apa kok? Lho sih, wong ayu ki masih kurang ayu, Mas. Ah. Sok kalau meripat wis blalak-blalak template yang template plastik. Untu wis visitimun teh kowe kawat kayak Kawat. bedel. Ah. Irung wis banjir sing disuntik silikon. Wah, nek mulai ki yo gawe lho ki. Nah, Iki yo karepe ben ayu lho. kurang syukur. Bojoku niki tak kowe kawat ngene ta. Pas rendeng sambil bedek lambi. Ora ono grone. Ya ora. Ya ora. Iki wong untuk sing kurang syukur. Tadi Kuwi besok kadang nang neraka. wong wedok ayu ki. Neraka. Lah sing swarga. Wong sing elek-elek. Wong sing elek iki malah swarga, Mas. Dadi nek wong ayu, Neraka. nek wong elek, Swarga. Mergo wong elek iki lek rezeki sithik oke ora digemane ke warna diglumune dadi siji insyaallah digemunggah ning tanah suci munggah haji. Iki wong wedok sing elek iki besok pekajarane malah swarga. Pirang piyambak to, Mas? krungu. Ayu menapa? Wis Neraka. neraka. Elek Swarga. sing ngomong sanes jenengan lho. Oke wis ngeneke riset jam Lho iki lho. Kowe gelar kudu iso. Tak belum. Ana pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwo dadi Kurang dari nyatane. jagung Langsung bakalan. perkara. Nek nganti ditakoni Mas Kangkor iso jawab. Takut takut. Pun begitu, Mas. Iya, dong. Tak wakili. Heeh, kabeh iki Kowe omong ayu neraka elek swarga. Iya lho. Sing kategorine wae Oh kok. iya. Bilang ya, Mas. Iya, Mas. ayu, Neraka. elek, Swarga. aku tak takon. Sing kok sing bisa iman iman kok. Ayu rokok, elek, Swarga. aku tak takon. Bulurah, Nggih. bumodo, Dua jam. ayu bae. Bumi dari. Ngomong oleh. Ngomong. Nek ra pengen digulir matamu kowe. Ayu, neraka, Neraka. elek, swarga. Ayo, tanggung Bu jawab. mantan, Bu Windari, Bu Wondo, ayu bae. Jawaban saiki. Anu liyane kuwi nyambut liyane kuwi. Mas, liyane kuwi. Ayo omong. Nika betul tautek kok sapa. Ora iso, ora iso. Omong. Aneh pertanyaan, eneng jawaban. Saya sudah bertanya dan saya tunggu jawaban kamu. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Bulurah, Nggih, Pak. ayu bae. Ya ora mesti kadang ayu kadang elek. Ora iso, iki jawaban sing ra Kowe mencra-mencre rambine ya. Aku tahu tuh bener bener. Dah, nek pengen Iya. dicaput karo Mbak Woto kowe. Ayu. Weh, neraka nek ngono. Kowe ngarani bulurah neraka. Jadi neraka sarane dulu lagi terus karo Mbak Bodo. Akhirnya terus bikin nggak bayang nih balik jenengan terus kan ketua yang warga akhirnya terus warga dulu tadi sing ning neraka di wakilnya karo terus komsel tadi kowe iki anggere jeblas sok rambine. Ora ayak-ayak ngono kuwi. Brono. Ben kita adem, Mas. Ah. Kale mungkin Bagi tadi yang nyuruh pemadam kebakaran. suasanane iki lho kok iso. Anu Pak Di keluar Pak ya. Kok kuwi lho. Keluar Pak ya itu Pak. Aku mam. Iya, Mas. Ngene. Iki ora kok min kowe iki ndadel tok. Ning sak ora-orane donga wong Jawa kuwi penting. Apa? Nek wis gon desa Kaliabu kuwi kok meneh daharan pecel. Kok diwe pincuk saka godhong. Ah, Kuwi ora kok mung di wadah tok. Iki mesti ana filosofine. ngono iki. Mungkin Artine. pangapunten nek niki guyon tok, Mas. Nek kula mesti tenanan. Wong Jawa Jawinya kedadi kota tata. Ah. Oh. Apa to sebabe kok nggon Kaliabu ki cawisane sego pecel, agahe pincuk, bahane saka dong. Gedak. Ya, niki mesti nemu pasemuan utawa nemu wedi. Apa to artine godhong gedang? Niki kudu ateno, Mas. Ateno sih. Apa? Godhong gedang iki ateno sih. Ateno sih. Godhong gedang. Go menika saka tembung gotong royong. Nah, niki. Tegese warga masyarakat Kaliabu menika gotong royong nyawiji dadi siji. Nyambut gawe dimen piye kaya ngapa dimen desa Kaliabu ki dadi desa sing gemaripah lo jinawi ora kekurangan sandang pangan ben maripah. Iko. Go. Jong. Dong menika dong iki donga. Dongane saka para winasis, dongane para sesepuh insyaallah bakal dijabai dening Gusti Allah Subhanahu wa taala.
gedang menika menika gegayuhan dan menika padang insyaallah gegayane warga mereka Kali Agung menika gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki Mas, kula praktitisaken wontenipun godhong gedang. Heeh. Lah mulai kang dipun sajiaken menika sekul pecel. Ya. Menapa artine pecel? Pecel niku lak wonten dua suku kata Pa karo cel. Lah, pene napa cele napa niku kudu diartekke. Iya. Sing ngartekke ben iki artene. Oh iya, Pecel. betul. Iya iya. Betul. Pecel. Pom, betul. Pom menika saka tembung pegel. Dadi manungsa urip ning alam donya aja sampe duwe jiwa rasa pegel karo siji lan liyane. Awake dhewe kudu duwe jiwa saling tetulung, aja duwe rasa seneng nyawang wong susah, aja duwe rasa susah nyawang wong seneng. Ning kudu duwe rasa seneng nyawang wong seneng. Se. Cel, Cel. cel, cel, cel. Cel menika saka tembung cel menika celah. Mbah Lurah menika pinter golek celah, Pak. Celah. Celah. Dan terus apapun bentuk peluang itu harus dimanfaatkan dengan baik dan benar. Nyatanya Mbah Wondo golek celah itu baik untuk membangun desa Kali Abu menjadi desa sing dimahari Pahlawan Jinawi, desa sing makmur. Alhamdulillah. Kula tembungipun pecel. Pecel. Pecelipun lak wonten kulupan. Kulupan. Tembunge kulupan. Kulupan. Nika ku ingkang bahasa depan, kulu nika bahasa tengah, Ah. pan nika bahasa Akhirat. belakang. Niki sampun dipun wedhaken pecel lajeng kula kulupan. Ah ya. Ku nika tiga suku kata. Nika dipun artikaken Mas Lulu kaya kulupan. Aku lagi. Iya sampeyan, kok nek gak iso lagi aku. Ku. Ku menika saka tembung kurang sithik aku mau yen rupian ana ing desa Kali Abu ora nanggap wayang dalange Mas Kangko. Lu menika lupa menungso urip ning alam dunya jangan sampai kita lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pan menika muga-muga panjang umur warga masyarakat ini kabeh ditoke bilahne cekake rezekine. Kulupanipun boten kok namung setunggal warna kemawon. Ah. Menika wonten kulupanipun capal. Capal. Capal dua suku kata. Dua suku kata. Ca karo par. Kersanipun indah ukaranipun. Ayo artine sih capal. Aku nih Iya sampeyan. bajingan lho ya. Capal. Capal itu ketemu capailah cita-citamu setinggi langit menjadi anak-anak orang desa Kali Abu. Saya yakin anak-anak generasi bangsa akan menjadi anak yang berguna bagi nusa bangsa dan agama dan berbakti terhadap orang tua. Par menika paringono, muga-muga sedaya warga masyarakat ing dalem menika paringono panjang umur. Tatas titis tetes lan terwaca Iya. dipun gelar ukara wujudipun Capal. capal. Kaya apa nek? Capal menika dipun jangkepi godhong kates. Kates. Dua Suku kata. Ca karo tes. Kaki apa? Tes ki apa? Ya ngono. Kamu menika Kok nek iso lagi aku. Kalau menika sak tembung kahanan desa Kali Abu menika insyaallah akan menjadi barometer desa-desa seluruh Kabupaten Madiun. Tes menika netes, Pak. Netes menika netes menika insyaallah sedaya warga menika netes sedekah marang sak padane, sedekah marang wong sing luwih sing ora duwe saka awake dhewe. Menika kates kan wontenipun serondeng, Pak. Serondeng menika mboten ketinggalan. Heeh. Kasipun Yayi ngriki. Ya median mengenai serondeng. Kalian Deng. So menapa deno. Serondeng. Sro menika sama tembung sro. Sro menika sro kalan, Pak. Munggahe para yai menika ditabi sro kalan. Insyaallah sedaya warga masyarakat mriki menika rijiwan religionipun sampun manembah utawa manunggal marang ati. Imane kuat. Imane kuat. Wong lek agamane manunggal marang ati, insyaallah apa sing dijakah dipinari saka Gusti kang ada jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Deng. Deng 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 deng. Dan beliau insyaallah warga masyarakat Kali Abu ora kena penyakit dengkek. Boyo Pak, boyo dengkek. Dengkek ya? Boyo Pak. Wontenipun dekek. Aduh. Wontenipun Dengkek matamu. wontenipun serondeng lajeng nika lawuh jangkepipun Ah. peyek. Peyek. Dua suku kata peyek. Bayar niku ketemu pem niku ketemu penget Pak. Pepenget, Pepeling. pepeling. Alhamdulillah warga masyarakat Kali Abu menika sedaya ora lali perjuangane para pahlawan
Ing zaman dikala zaman semono mulane dalam rangka HUT RI yang ke-81 insyaallah digelar budaya kang kados mekaten negara agama lan budaya nyauji dadi siji. Ya menika insyaallah ora bakal ketrayek. Tegese warga masyarakat Kali Abu ora bakal ketrayek nanggap wayang Mas Kangko sing dadi dalange. Loh, wontenipun peyek lajeng pecah menika wonten janipun sambel. Sambel menika sampurna. Muga-muga sampurna dosane, sampurna apa sing dadi kekurangane insyaallah dadi jiwa sing sampurna. Loh. Menika menika saka tembung humble serawung. Warga iki padha serawung Pak, siji lan sijine bakal kenal Pak. Sambelipun saking kacang. Kacang iki ngeling-eling kuwi aja kakean cangkem. Dadi kok malah bacok dasmu. Lah nika pincukipun dipun sunduk kalian biting. Biting sing api nyurut matamu. Bayang nesu. Mesu kowe nek kota. Aku sing jelas nek mau yo gedeng lho iki. Sendokipun dari dipun Sendok sing api nduk sendok. kowe iki lewo. Loh, lunga Jawa ku ora Niku penting lho Pak Ojo. Oh, iya. Lho piye lho? Ah. Lunga Jawa iki penting lho Pak. Kersa dahar, Pak. Enggak. Loh saestu. Ora. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Artinya? Mungkin awake dhewe saya sekali Iya, sibuk no. semati. Iya. Pangan siji ya, Mas. Nah, bareng lho Pak. Mungkin. Mau sampe panitia Pak. Loh, dan terus apa? Oh iya. Ku angger emam. Oh, ada. Emam. Oh, emang. Mungkin. Iya lho iki lho. Ku dhewe iki nyambut Nyambut gawe. gawe. A B C D E F G H I J K L M. Dahar. Ini sportif ini harus semuanya Pokoknya betul. Mangan. Jalane Nah, itu lho, sejot sumati saya kata seluruh sepenanggungan. betul. Loh, ini lah pena. A B C D E F G H I J K L M. Ya, benar wis. Ya, aku balik mesti M. Wis aku sebagai M, aku selamat ya. Enggak dong, emang kan. Iya. Sampai wong telu. A B C D E F G H I J K L M. Aku selamat tuh. Lukas M hari ini. M mana? No. Hari M. Kalau ngelung tuh kalau berhenti ya. Boleh kan tidak orang ini. Aku M mana? Aku nanti gini Mas. Ora kebuang lho nyok ngono. Nah, ini lebih Tak delok era ada to. Akhir M ya. M mana? Ini sing jenenge sportif ini. A B C D E F G H I J K L M. Kowe serius M itu. Aku selamat lagi. Wis kita bagi M aku bagi M. M. Aku ya, cerita kaki Mas ya. Ya, kowe. A B C D E F G H I J K L M. Kowe ngitung dhewe ora nek rekayasa. Masa aku nang M blas. Aku kosong. Aku mau pemikiran. M lagi. Lah ane ora enek iki lho. Aku langsung M. Aku wis tuku kok. Wis Kalau langsung M iki yo ngopo kowe? wis tadi selamat. Tak papu lambemu kan kowe tunggal Gus. Nggih. Amno. Bapakku NU ibu muslimat. Mbak, Iki lho wis iman sing enggak jujur gini. loh, biar kelihatan agamis kok. Iki pengaosan sering lho. Kanjimu ge. Bapakku NU. Bapakmu apa? NU. Bapakmu dagelan. Bapakmu NU berarti iki ngapusi wong. Iki selawat iki lho, lambemu ben itu manfaat kok. Kok ngombe urung emang ngombe. Ngombe. Pedesen. Sakit ya Mas? Ya. Sanipun manfaat. Sapa wonge sing kersa nderek-nderek selawat insyaallah gesanipun saged manfaat. Tetep pikantuk ridho saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Tapi Gus, tapi Bapakku NU ibu muslimat kang masku ansor bayu patayat Melu NU pancen nikmat ngalor ngidul gawa berkah
kayak asor ini barang. Kene bareng asto mite ya kok. Aniki langsung. Siji-siji ayo do ngaji. Loro-loro ben ora padha ben ora bondo. Telu-telu golek ilmu. Papat urip sing manfaat. Telu-telu golek ilmu. Papat urip manfaat. Salah gelar budaya ra mikir apa-apa. nimbali Pak dalang-dalang iki kanggo Duwe gawe ra pamre apa-apa. nimbali Pak dalang-dalang iki kanggo Desan deneng kali abu. kalebu Ayo. sing wedok ketok ayu ketok ayu Berarti ngerokok kabeh wae ayo. Piyayine grapyak seneng goyang-guyu. Dan nanging ora seneng kemayu piyayine grapyak seneng goyang-guyu. nanging ora seneng kemayu Nuwun dhateng masyarakat. Insya Allah ya bermanfaat Ayo kabeh ngertoke maksiat. tak dongane kabeh sregep sholat Matur nuwun para penonton. sing elek kudu bisa move on Langgae sak nggon-nggon. Ayo teruske to kok iso. Langgae sak nggon-nggon. masalah apa wae ya mesti tanggon ayo Penjenengan. Aku barang melu. Mungkin no. Wes padha melu emi kok ra melu. Weh larane ya. Matur nuwun dhateng panitia. yang sudah menggelar budaya Malam ini ikut berdoa. mudah-mudahan semoga kita dapat dukungan dari Yang Maha Kuasa. Dawa men. Kedawa. Siti ae penang dawa. Coba dulu. Kamu tahu ada Asmani siapa tahu? Wanda. Oh ada. Heeh. Panda. Nggih. Wani. Insya Allah ketemu sampean aku wani ngadepne wong tuamu. Ora rupamu kucing lembek ngono ya. Rai gua jarane. Oh no. Dari sok ketemu dari hati ke hati, insya Allah aku akan selalu mencintai.
Apa iya? Tapi aja iki anu buku melu. Lah kowe nek wedi ngene iki lho, sing sore ngene iki. Anak sawoy aku. Asa ngomongi. Kowe iki apa-apa Asa ngomongi. Wis ngomongi. Kamu sendiri itu introspeksi. wis aku lagi main bro. Tembangmu apa, Dok? Iki ana permintaan. Napa, Pak? Aja. Mas, Wanda. kowe dalam itu kasih ngatur. Lagi sampeyan iki. Dalam iki ngatur lakon. Jadi enek dalan di pangen-pengenten. Lho. Saking kula Mas Ahmad Suparno, nyun gending kudang kuning, kidanan kali bandul kunci, kopi jahe, perahu layar, ojo dipleroki, kali oke mau dari video udah bisa nih. 30. Anu kan tuku paketan yang kita YouTube loh. Oh iki pang juta goblok. Kok payu ngono mbok tuku. Oh, gending menika kula katuraken kagem Sinoman lagi. Sedaya mawon kalih perangkat desa sedaya mawon terima kasih ya. Ya jan nggih. Saka Sinoman. Wih, jalane gede kabeh. Sinoman itu pinter ya. Pripun? Kita lek Sinoman kreatif iki seniman kali Bayu. Oh, Kali abu. Kali abu gini. Piye kok kreatif piye? Sinomane kirim anu gambari piring. Gambare piring kita. Ora enek tulisan tok niku. Oh, wis pecah iki. Kok tunggale motor seminggu tadi. Oke, Dok. Kudang kuning. Udah. Kudang kuning. Nah. Bapak sok pakai nang sini to. Nggih. Enak kok suasanane kok. Ah. Ini bapaknya negeri kumplit. Soalnya jejos kali soalnya api pagi. Ah. Ya. Ya. Ya, Sal, orang mau ayu tok ya saiki sinden iki. Ya kudu suarane becik, suarane apik, penampilannya juga bergas. Jogete ya wiraka wirama wirasa. Ora mung nembang campur sari tapi Ah. bawa kudu iso. Ya. Rupa gawa lego. Ngono nembang iki anu yo semua. Insya Allah. Nih. Kaya dagelan lempoh ya. Nyambut gawe wis 2 jam rene ndak lungguh barang itu. Ngajen rene. Kaya wong iki padha dagang nyali kacane. Bawa delok aku ora. Nadyan wujuh temong peksi Indah suaramu Jayu. Wondene kaya kesengsem penggalipun kakak. Esuk-esuk tindak bareng karo Kang Mas ya. nggih Kakang Mas. Tapi apa sih dadi kasune aku? Tenanan. Ini Kok yo wedok. Bojomu ora yen menawa isuk-isuk kangen marang ponakan ora sadar telepon ya. Ayo Kadal. Si kok bagi dulu. coba. Endahe bengi iki ora ana liya sing bisa njangkepi endahe atiku mung sampeyan. Nalika semono ndak pundhut ke dedaran sing wong ngajine lagi kruncing kata. Lah kowe mangan bedino jagane sing nangga kok dadak. Ngawur ceng iki rung tak buka sian. Dajeng Iki bungkus. Apa nek tanggapan lu bungkus. Kirmah mikir sing kok. ngawur tanggapan Semarang kowe enak. Apa ya saya sliramu? Wah. Bojone tinggal to heeh. Boyo lagi ngomong heeh. Ya, ini asli kan takan gunting. Nanti ngene lho. Dajeng Iki alas. nalika semono tak pundhutake lelenggan sing kepenakan yo sliramu. Ya, dan kasar to. Kene tak pundhutke lelenggan. Ini dadi kursi dulu. Nek matang kok asmu. Mas,
Mas, terus kursi dulu. Kursi yang kono apa yang kono pantai ngono kan? Bener kursi bener. Sing ndi iki ta? Ya, ini diajak gini. Wong dene kaya ning taman caruban ngono kae ya. Tak lenggahke nggon kursi, kok lenggah sing kepenak. Apa? Oh, tenan ora ngising-ngisini. Kursi kok ngayang iki yo ngopo? Kursi pantai. Kursi ini lho, rasa datang kuman. Dereng ngene yo, aku ini rambutnya modot tuh. Kayak tak abot ini. Selewean. Karo kiai sing apik. Piye kursi ini piye? Ayo kene. Oh. Lah, Jajeng gawang. Lenggah jajeng. Kursinya empuk orang Mas iki Mas. Wah, iki wiwit tadi njol sampean bawa tak lenggahke kene. Sansaya wetok kiai kene lenggah. Lenggah kene jajeng, karo ati kabeh. Lenggah. Lelep. Iki rasane. Terus jajeng sik ya. Kurang tuwuh. Wah, iki pancen yo biyen lak wujud katresnanku. Kata kasih nih. Apa? Tahu. Dipun. Pokoknya angkat ibat mudok ya. Ora kok bal ngendok. Kuwi hak saplase lho dicepot. Nek kono gak koyo. Ini enggak jajeng karo bawe ya. Ngene. Engko yang kedua, tak didoi ben ngerti. otomatis ya. Aja Iso didhuwurke sindene. lenggahmu ora katon kepenak to. Keduke kok kene tombole. Semut. Goyang rada kendaan. Tombol otomatis di sini. Ya, jajal. Wes jajal awakmu iki kusine ra dhuwur. Terus Dawa. ora jajal. Ya. Sudah dulu lah. Oke. Enggak ini ya, coba terus kita. Gak cita-cita Mas. Ayo kuwi karek sirame. Coba betul. Anu yang betul rada alon. Iki ketok kok kurang dhuwur ya. Coba betul. Dhuwur Kalau enggak sodok kan. Kurang dulu lah. Kurang. Nah, tak dulu dhewe. Enggak. Ini dok, nyen ora ambruk kursine. Oh bisa opo ya Mas? Ayo iki. Wes enggak. Iki aman Mas. Wes amen. Nah, blek. Jep. Wes. Aman. Tidak 5 lho minggu bote. Apa? Awal. Oh, Ngapa? lambene loncat. Terus itu coba. Nek Halus manis nangsa Kalau aku, rencanamu. Wong dene aku kangen karo sliramu. Kowe saiki kok ketok ayu. Wong ketekul. Kudu malu bolong-bolong. Wong ayu kok ngoblong-ngoblong. Dayo. Aduh, kalau aku kecoba bawa meneh dayo. Iso nyuling ra iso demung. Iso nyanting ra iso nganggung. Iso ngendang ra iso nyuling. Iso nyayang ra iso nyanting. Aduh karo aku, kowe kencanamu. Dayo. Adikku sing tak tresnani. Dayo. Kowe kok makan ayo. Aku enak. Tidak, sudah terus ya Cahayu.
disemprotnya aku. Ayo bilang. Ya disemprotnya aku. Roh aku mau seneng coba. Wah, rasanya enak tau ya? Nah, 10 kali motor. Tiba bunga hatiku nyateng bisa Oke. Dapurnya geser. Nggih. Nah, Bibak niki ngaturi menjane Mbah Wondo datur tindak aku. oke, siap. Yo digarap keco ya Mas, dijogeti Mas Klinik lu nggih kepene. Yo, bukan celuk. Ya, mangga. Soal